Kalau aja eling, kalau di kancah santri ini, santri jan santri kula. Oleh, ya kadang itu uang ya bener. Di ini dulu film-film Amerika lo, film-film kados. Di ini senangnya dulu film Barat, kados Titanic, Sandra Bullock. Ini dulu film. Pasti ku perang Irak. Di ini ngaco nih, ngaji kula, santri kula. Gus kula bedi jujur bejengan, tapi amun senen ini tiang meduro. Jadi nanti melok ngaji kula atau beri ngaji mahal dirian. Apa jeng? Kula nak delok jos bus Gus. Lu kowe tok kafir harbi ne Gus. Tapi nak delok wong kafir ayu bintang-bintang film kok koyo ora harbi Gus. Lek ora gajer, ora gajer. Ternyata Gus ngukumi harbi yo butuh elek barang Gus. Ya kita ini kan punya nafsu. Punya napa? Nafsu. Ya mulane nak kowe ana pembantu, kok mecahno piring. Iku mbok amuk mesti ra krana pecah piringe. Mergo wis mecahno piring mbek elek. Paham iki. Kowe iso ngamuk wong ayu. Mecahno piring lah. Lah saiki to Mustofa wis bayar lho guyu. Artine ngene, ketika kowe ndedali, kena apa mus pembantu mbok amuk? Lah yang nyekel piring hati-hati Gus ana tamu mecahno piring. Mesti belek. Mergo umpama sing mecahno wong ayu, sing kowe berharap cintanya, kowe iso ngamuk. Berarti salah mecahno piring ta eleke. Eleke cuma ke bebas sok suci, salah e krana mecah napa? Piring. Ya, gak usah munafik aku nih. Niku nak jenenge manusa. Tekan nyebut alasan wae kadang bodoh. Saiki ana wong katokan cekak numpak GL, cahe wayu numpak cekak. Numpak GL terus kowe anake sapa wong kok luput suwuk. Mergo ora dulur. Ora keluarga. Jajal iki misale anak. Gusti jaran sepurane sing jembar. Padha salah tapi hukume. Beda. Kowe nak ora bocah nom ning perapatan ganggu wong liwat kan muangkel. Bocah ning perapatan ganggu wong liwat. Suatu saat kiai iku dikabari niku wonten putune jenengan. Muga-muga di sepura pangeran. Iya, padha ning perapatan bareng krungu putune. Lha itu sing dialami Nabi Ibrahim alaihis salam. Jadi Nabi Ibrahim kula cerita ning crito ben nggih pelajaran nggih jenengan bahwa kita meskipun nahi mungkar mesti ana nafsune. Nggih nahi mungkar wae ana napa? Nafsune. Nabi Ibrahim ini cara kitab hikam nggih. Ning gone bab tiang sing muka safah kok gak di rahmat alilahiyah itu dianggap maring rusak Islam. Nabi Ibrahim diangkat pangeran ning alam malakut. Bareng diangkat pangeran ning alam malakut dipertontonkan sama orang-orang yang tukang maksiat. Terus Allah tanya Ibrahim, "Him, menurut kamu mereka yang tukang maksiat diapakan? Bunuh saja ya Allah karena mereka makan dari rezeki engkau tapi maksiati engkau." Mbek pangeran dituruti dipateni. Sampai 3 kali kejadian ya maksiat itu mulai zina macam-macam lah pokoknya yang enggak bener-bener. Sampai pangeran dituruti. Suatu saat walhasil Nabi Ibrahim itu kok nyembelih anake Ismail. Him, anakmu sembelih him, Ismail. Protes habis. Huwa samratu fuadi itu buah hati saya Gusti kok konjiran kok nyembelih ku piye. Kayak keberatan him. Ya keberatan Gusti ini ke anak kula. Jawab pangeran, kowe gak eling sampean tak angkat ning alam malakut. Nak ana wong maksiat ngene-ngene mbok kon mateni tak turuti. Bareng aku ngongkon kowe kok mbok pikir. Kowe pas ngongkon aku ora tak pikir, ora sing ngongkon kowe kok mbok pikir. Terus Ibrahim jawab, "Lah niku anak kula Gusti. Wong-wong iku ya kawula aku. Mas sama aku gak gelo ke usul wotan mateni." Lah saiki ketok. Benere cerita hikam iku ketok. Ayo jajal ke saiki misale mau angkel mbek wong kecewa perkarane ra sopan macam-macam. Terus krungu. Krungu jebule wong iku iku anake wong sing tau ngutangi kowe. Sepunten ne mboten ngertos ngono anake jenengan mesti iki. Sulaya janji ngono misale Ruhin janjian mbek aku sesuk dina wengi Selasa. Hen sesuk jam 7 tak jak metu-metu Hen. Ruhin gak teko. Miso-miso Ruhin mbek kiai ini nyulani janji ngene-ngene. Perkara ini Ruhin salah nyulayani janji gak tepat waktu. Ngamuk aku. Tapi mesti Allah bersop. Plus aku rada utang Ruhin. Misalnya aku diutang Ruhin 10 juta, mana ada nyulayani janji? Wah, serah apa-apa kabeh gak nakeh bener lah aku. Lendak kita menuso mesti ana sebab sing di luar iku. Kowe iso ngamuk wong sing utangi kowe, Mas. Sekelirulah wis.
Jadi aku ngamuk ruhin nyulayan janji plus aku ora diutang ruhin dadi iso ngamuk nanti utang. Podho, wong elek nyulayan janji kowe iso ngamuk, apa kayu? Kowe iso ngamuk. Lha iku manungsa, lha iku sing dimaksud uangku mesti dihazun nafsi. Mulane Sayyidina Ali nate muangkel mbek wong kafir bareng ape dibuwacok, wong kafir yang ngidoni Sayyidina Ali kenek raine. Melayu Sayyidina Ali. Iku wajan wong kondang tenan Sayyidina. Ketika ditanya, "Ya Ali, kenapa kamu ndak jadi bacok?" Pas ape tak bacok mergo dekne kafir, dekne ngidoni aku. Akhirnya aku emosi, terus aku melayu. Mergo nek aku bacok dekne berarti intisorone nafsi, berarti aku nuruti egoku terus igung diidoni raiku. Ya iso kowe. Jadi mesti do bacok mergo nek aku bacok saiki khadzun nafsi. Wong aku mau perang tanding demi lailahi kalimatillah bareng wis wong kafire kalah ngidoni Sayyidina Ali. Melayu malah Sayyidina Ali. Ketika ditanya, "Kenapa ya Ali tinggal bacok gak sido?" "Aku mau meh bacok mergo dekne wong kafir sing nglecehkan Tuhan, tapi mau ngidoni aku. Aku kuatir bacok dekne krana intisoron di nafsi demi membela egoku." Wis ilmu ngene iki saiki sentek wis bar wis. Wis bar wis tutup. Selalu ini tutup. Aku lah yang maklari, tak udah pura-pura. Tadi aku tak udah pura. Ya tepat-tepatan, ya ada yang percaya, ada yang ora, yang semacam-macam. Tapi niki ilmu harus anda dengar. Bangen-angen, ya bener. Kowe iso gak ngamuk uang sing tau ngutangi kowe iso. Ini layani janji lah. Mana nak ono uang kok? Pembantuku kurang ajar, ngene-ngene bu omamu. Kowe wis ra usah goroh, no. Tapi kowe langsung bayang lo mesti rayu. Mereka nak wayu, dia ini berharap cintanya, iso ngamuk. Mana gerono kiai, kok ngamuk santri teman-teman. Mesti kue kurang salam template. Kan? Iso kue ngamuk, wong sing jasane akeh. Wong kue yang menuso. Ora iso. Mana nak ngamuk, jauh tenanan. Salir ruhin nyelani janji. Wah, sarap tenan him, kue gus. Jauh bintani, kue jauh tenanan. Mesti tenang ngamuk, biasa. Sekritim nyelani janji, semuanya bakbar. Orang usah berlebihan. Faham, itu sing hati-hati gitu. Terus kita niku meskipun nahi mungkar, meskipun amar ma'ruf sing hati-hati. Mergo kita gak lepas songkong gowo khazun nafsi-nafsi. Mulane Sayyidina Ali niku masyhur ape mateni tiang kafir bareng tiyane ngidoni piyambake malah ra sida. Mergo kuwatir mbacoke mergo khazun nafsi. Nggih wau terus niki eling-eling niku dawuhe para ulama. Jogeman wong niku dipandu ambek khazun hadzun nafsi. Yang mau kowe ngongkon semangat jamaah iku jangan-jangan mergo kowe imami. Lah nek kowe misale posisi ora imam, engko nang rapati semangat. Ngobrak-ngobrak wong napa? Jamaah. Engko ora trimo ngono wae. Nyatane tenan bareng imame genti ngono. Ana tangga rapati jamaah, rapati gedeng kaya rapopo. Tapi zaman imame kowe nek ana tangga ora jamaah sentimen ngobek aku, tapi bareng imamnya genti rawang raja ma'ayu gak pati gedeng, perkara ini dia buatan apa? Engkau nang ngono ada meneng toh, mereka kayak sing ngono, faham gila mulai sing hati-hati falyah dari ladhina yukhalifunan amrihi antusibahum fitnatun awusibahum adzabun alim. Terus food ini sekitar ya falyah dari ala inna lillahi ma fis samawati wal ardi qad ya'lamu ma antum alaihi. Suratul Furqan ya. Makiyatun illa walladzina ra'atuna ma'allahi ilahan akhar. Te surat Furqan niku bangsa makiyah. Illa walladzina ra'atuna ma'allahi ilahan akhar kecuali ayat alladzi walladzina ra'atuna ma'allahi ilahan akhar ila qawli rahiman. Fa madaniyun mongko utawi ayat iku utawi Quran iki madani. Bangsa sing diturunna Madinah wa yasabun wa sabuna ayat. Bismillahirrahmanirrahim. Tabarakalladzi nazalal furqan. Tabaraka maha berkah ta'ala sapa alladzi dzat. Nazala kang nurono sapa ladzi. Nurono sing sithik-sithik niku al-furqana ing furqan. Al-Qur'ana tegese nurono ing Qur'an. Qur'an diarani furqan li annahu Qur'an satemene Qur'an ufarraqa. Iku iso misahno apa Qur'an benal haqqi antaraning barang hak wal batil lan barang batil. Jadi sing diarani Qur'an ya furqan iso misahno di sing hak di sing batil. Kuwi iso nglakoni mbok ora pokoke nek hak ya omongno hak, nek batil ya omongno batil. Aja pepe ora iso nglakoni ora gelem omong. Paham gitu. Terus ciri utama kebenaran kuwi roh hak, roh batil. Sana contoh ora iso nglakoni. Syukur-syukur iso napa? Nglakoni.
ala abdi yang atasnya kawulane ladi Muhammad dirupani Muhammad liyakuna supaya ono po Quran lil alamina maring wong sa alam kabeil insi dikisi alam manusia wal jini lan alam jin dunal malaikat ora kok alame malaikat ono iku nadhiran dadi peringatan mukhawifan dikisi dadi sing medekno sing ngedohno min adzabilai sangking siksane Allah. Allah iku sapa Allah dirupani datahu kangku kedelati mulku samawati te kerajaan ibera-bera langit wal ardi lan bumi. Walam yatakhid lan orang ngalap sapa Allah Ta'ala walad dan yang anak Allah ora bakal di anak. Maksudnya keliru nak ana wong darani Allah di anak. Mergo nak Allah di anak berarti ana gene Allah sing coplok, berarti ana barang kodim coplok. Mergo saiki dadi napa? Anak. Walam yakun lan ora ana iku lahu kedhe Allah apa syariku napa sekutonan fil mulki ing dalam kerajaan. Allah ora ana sing nyaingi sabe kok apa. Mulane nek ngukumi ra iso ya ora apa-apa, ora pangeran ae. Mulane ora perlu ora mendesak ngukumi tiyang mboten apa mendesak. Mengke Allah piyambak sing badhe ngukumi. Dadi summa ilaihi marji hukum jami'an. Wa khalaqalan gawe sapa wa ta'ala kula seening saben-saben perkara. Min sakniki kang wis tengah saing cirine sik ayuh lakau ta kena digawe apa sik. Fakot darahu, mongko ngatur, mongko menyesuaikan sopohu yang saya takdiran kelawan penyesuaian sing tenanan. Sawahu tegese nyesuaikan sopohu yang saya taswiatan kelawan sesuai tenan. Maksudnya ngira-ngira nu diperkirakan sesuai kebutuhan. Watakhodulan ngalap sopohu kufar anak ayil kufaru tegese kufar mintuni sanging liane Allah. Ngalap ayil hirihi tegese liane Allah. Ngalap alihatan yang pangeran. Hiyaw te alihaku alas nambiro-biro berholo. Pangeran niku persona ana wong iku do ngalap liyane pangeran dianggap pangeran padahal la yakhluquna syai'an ora padha gawe sapa alih syai'an ning perkara apa wae berhala utawa Yesus kabeh ora iso gawe perkara wa hum khaliqate kabeh yakhluquna iku den ciptakno kabeh wala yamlikuna lan ora iso miliki sapa kabeh li anfusi maring awak dhewe wong akeh doron ing madarati etafahu tegesai edaf'ahu tegese ora miliki ing nolak ning sar wala naf'an lan ora miliki ing kemanfaatan ejarrohu tegese narik ing kemanfaatan jarro ya juru jarron maknane wala yamliku nalan ora miliki sapa kabeh mautan ing kematian wala hayatan lan ora kehidupan wong sing mbok anggap pangeran ya ora iso nguripi ora iso mati ini maksudnya dekne urip ya ora ono sebabe mati ya ora ono sebabe kepengin mati ya ora iso kepengin urip ora iso. Misal wonten tiyang bantah, lha Gus yang bunuh diri kepengin mati kok kasil mati. Lah pas dene ngombe arak utawa ngombe oplosan iku misale kepengin mati, dene ora sing mateni, sing mateni ya oplosane ya ora roh, pokoke ngerti-ngerti ya mati, mrene ya ora roh, sebab apa kok mati. Tapi misale wonten mawon tiyang sing bantah, ya sebabnya ngombe oplosan. Lah sebab apa? Lah dene kok roh nak sebab iku, cek takoki bareng-bareng mati ku ditakoki ya ora roh. Ya ora roh sing selamat ya akeh wis ndelala selamat ditulung wong sing sing ora usah ngombe mati iki akeh. Mulane si Abu Bakar ora tau berobat ning dokter. Mboten tekone dokter jare mata tabib wal madhub jami'an kok doktere ya mati pisan jare. Dadi dene golek dokter sing ora tau mati. Ya wis makom mboten niku ora usah mbok tiru. Tapi nek kira ndek dhuwit kudu ditiru paham. Lari kalau dia kono mu balik, kuwaco tenan nak cerita. Jadi uang nak suka, penyakit ya ke. Jadi nak uang larat, rapat titi penyakit. Mereka ni apa? Orang tahu periksa jadi karoh. Orang kau rasa penyakit, mereka tahu periksa jadi karoh. Penyakit. Orang kau orang tua, orang asli dia tua, tapi kan karoh. Walau yang miliki nalan orang miliki mau tahu walah hayatan. Ai mata tanda kesemata noli ahadin, wa ikhyaan nan murib noli ahadin marimung suici. Wala nusyuran nan yura miliki ing carane tangi kok kubur ibatan tegese nangel lil amwat maring wong sing mati. Wa qala lan ngucap sapa alladzina kafaru wong sing kafir in hadza ora ana te Qur'an mal Qur'an ora ana te Qur'an iku ila ifkun kecuali kedustaan kidzbun tegese goroa. Iftara kang gawe-gawe sapa Muhammad tu ing Qur'an. Jare wong kafir Muhammad tu ngarang-ngarang napa Qur'an. Wa analan bantu ing Muhammad alaihi ing atase ngarang Qur'an sapa kaumun kaum akharuna kang liya-liya kabeh. Wa hum taqawmun akharun ahli kitab sang ahli kitab. Qala ta'ala faqad ja'u dzulma wazira. Monggo teman-teman teko sapa wong kafir dzulman kelawan gawa kedzaliman waziran lan gawa kedustaan. Ai kufran tegese gawa kekafiran wa kidzban lan kedustaan ai bima kelawan gawa dzulm lan zir. Dadi wong kafir ngomentari Muhammad jarene ngarang Quran. Mulane Allah nantang nak pancen Quran iso dikarang Muhammad kowe ya iso ngarang mergo padha-padha manusa. Ternyata wong kafir nganti saiki ra iso ngarang
Quran. Mestine nak Muhammad ngarang ya wong kafir iso napa? Ngarang. Wa qalu lan padha ngucap sapa kufar aidan kan maneh huwa asatirul awalin. Huwa te Quran ku asatirul awalin. Iku crito wong dhisik-dhisik kabeh. Akadzibuhum tegese crito kedustaane wong dhisik. Jam usturah bidhomik lan tuma. Ikta tabaha kang nulis sapa Muhammad huwa ing asatirul awalin. Intasakhoha tegese menyalin sapa Muhammad ha ing asatirul awalin min dzalikal qaumi sange mengkono-mengkono kaum. Faghayyarahu mongko mengubah utawa mengubah sapa Muhammad hu ing ikilah ma ma sing min asatiril awalin. Jadi jare wong kafir Muhammad itu kreatif. Jadi naskah-naskah kuno terus dinaskah dikne terus didadekno napa Quran jare wong kafir fahiyah. Mongko te asatirul awalin itu mlaku den wacana apa asatirul awalin tukra utek sedin wacana apa asatirul awalin ali ing atase Muhammad. Liyahfadzuha supaya ngapalno sapa Muhammad ha ing asatirul awalin. Bukrotan ing dalam waktu esok, wasilan ing dalam waktu sore. Hutwatan tegese ing dalam waktu esok, wasiyan nan ing dalam waktu sore. Qala ta'ala rodan halin wala alihim ing atase omongane wong kafir, dawuh Allah kul anzalahu alladzi ya'lamu sirra. Kul ngucap sira Muhammad anzala nuronohu ing Qur'an sapa alladzi dan ya'lamu kang pirsa sapa alladzi asirra ing rahasia. Ail ghaibat tegese rahasia fis samawati ing dalam pira-pira langit wal ardi lan bumi. Quran itu diturunkan zat sing ngerti rahasiane langit bumi. Mulane termasuk sirine Quran niku mukasyafah ge nabi ra tau pirsa tapi dadi pirsa. Inna usah temne Allah iku kana ana sapa wae ghafuran zat sing akeh nyepurane lil mukminin maring pira-pira mukmin rahiman tur akeh welase bihim kelawan mukminin. Wa qalu lan padha komentar sapa kufar mali hadar rasul. Mai popo li hadar rasuli kedue rasul yakulu kok mangan sapa rasul atau ama ing panganan. Wayam silan yo mlaku-mlaku sapa rasul fil aswaq ing dalam pira-pira pasar. Muhammad tu piye to rasul kok doyan mangan yo kadang-kadang mlaku-mlaku ning nopo pasar. Mane kira dadi kiai kadang-kadang ning pasar, muga rasul yo sering ning nopo ning pasar. Tapi nek cara adat kiai mure pasar iku muruah jare, gagu harga nopo diri. Nah, yo iku ajaran keliru. Yo mene pasar ning pasar ae. Sementing ojo utang ra nyaur ngono wis biasa. Terus kan guyur ya itu. Ndene yo kiai tapi kacau. Ya. Jadi biasa mawon bening pasar ngene apa? Ning pasar, bening dalan biasa. Ngriyen nabi ya yakulu tu'ama wa yamshi fil aswaq. Laula unzila boyo tinturono hala unzila boyo tinturo ilahi maring nabi sapa malakun malaikat. Fayakuna mongko ana iku mahu sertane nabi. Fayakuna mongko ana sapa malak mahu sertane nabi ku nadzir niku dadi ban pembantune manane melok dadi nadzir. Yusaddiku kang bener sapa malak ku ing nabi. Utawa ngene ayul kota den kekno ilahi maring nabi apa kanjun gedung nasama sanging langit yen fikuhu kang iso nglakoni infak sapa Muhammad tu ing kanjun walah tajulan ora usah butuh sapa Muhammad ilal masih maring lumaku fil aswaq ing dalam pasar pasar-pasar itu labil ma'as krono golek penguripan wis ngaku nabi kekasih pangeran duwe emas seblok kok langit ta gedung ngono terus ana dok ana dhuwit akeh terus nak dakwah karek jupuk ora usah nabi golek mangan ning napa pasar kurang ajar tenan dadi kamu nek ngaku parek pangeran ya apa-apa gampang ngono aja repot paham gitu dadi mulai nek kowe parek pangeran kok urip pemangel iku ora usah di ora iso dadi tersangka mergo dhisik nabi parek pangeran tapi pungupo jiwane butuh kerja teng napa pasar ajare wong kafir ora ngono nek parek pangeran untuk duit kok langit dadi nabi ora perlu kerja. Autakuna autakunu lahu ta ana lahu kedhi Muhammad apa jannatun perkebunan bustan utawa teksi perkebunan yakulu kang mangan sapa Muhammad min sanging bustan ay min tibariha teksi sanging buah bustan fayak tafia mongko ngalap cukup sapa Muhammad biya kelawan jannah wa fi qiraatin naqulu minha kang mangan kita bindun enahnu teksi kita fayakuna mongko ana lahu kedhi Muhammad apa maziatun kelebihan alena ing atase kita biya sebab duwe jannah. Utau ngene lho Muhammad di gedung sing dhuwur utawa duwe perkebunan sing abadi. Terus kita-kita karek mangan, dadi kita diutang jasa mbek dekne lah. Iman Allah nak diutang napa? Jasa. Padha kirene lho apa iman iki? Payah tenan wis. Wis dadi wong kafir. Dadi sebagian kira macane nak kulo napa? Minha, boten yak kulo tapi napa? Nak kulo. Manane nak kita mangan sangka rezeki kok Muhammad, iman Allah wong kita utang napa? Jasa. Apa meneh abadi. Kurang ajar, kurang ajar. Mulane kita dadi kiai sing sabar, darane kere ya sabar, darane sugih ya sabar, sabarno. Tapi aja nganggep sing gedeng kuwe kaya Abu Jahal, mergo sing gedeng padha Islami. Nggih sing gedeng padha napa? Mulane eling-eling kaya ida kula, zaman Nabi Muhammad ku sing nabi mesti bener, sing wong kafir mesti
salah. Lah saiki Islam-Islam ekstremis iku gak mikir ngoten. Mestine kan kita iku saiki misale dadi wong ekstrem kan perange mek padha Islam ya kan. Kita ora mesti bener, musuh ya ora mesti salah. Kok kon tenanan iku piye? Zaman Nabi perang tenanan kan enak, Nabi mesti bener e. Musuhe mesti salah. Lah saiki misale kiai mek kiai tukaran, Islam ekstrem kelompok iki mek iki tukaran. Organisasi ormas iki mek iki tukaran. Apa semangat piye wong padha Islame padha ora jelas. Bener. Soale rebutan dadi imam masjid sitok, aku dzuriyah waris sing wakaf. Iku kiai ku mok numpang liwat ra wakaf ra apa terus ngimami. Jare kiai ini aku sing iso maca takrib Gus, iku warise do goblok dadi gak berak dadi imam. Kulo sering dilapuri yo. Kulo anggere dilapuri jam, lha aku masjid itu tutup ae. Jadi ora usah ana Jumatan, ora usah ana apa salat. Salate ning lapangan ae dadi netral ora ana sing aku. Tak nganggur Gus Mesih, ya tok nganggur ben wis nganggur. Pengiran ora budha masjid. Kesannya kalau sudah konflik seakan-akan dia dibutuhkan dalam Islam. Jadi kudu didono. Agama tanpa masjid ya mlaku, tanpa kowe ya mlaku. Mung dhisik sampean rung lahir ya agama mlaku. Malah jekono sampean iki ana tukaran. Jadi wong nak mun GR ngoten niku sawangane Islam sing butuh dekne. Ya Islam. Kulo tak eling-eling ngoten niku Gus Ma'ruf, adike Mbah Mun. Gus Ma'ruf ku unik. Ya umume santri nak wis senior apa boyong ora. Niki tiru tenan ya. Umume santri nak senior apa boyong kan keberatan jare. Aku sak jenis kepengin boyong mari pondok cek butuhno aku. Jadi seakan-akan dia dibutuhkan. Tak sowan Gus Ma'ruf. Boyong gak apa-apa Kang. Pondok yo ono kiai ini tenang wae. Dadi artine GR ku dilangi. Jadi nak ono kiai GR dadi imam sampai mati gak siap di nak masjide macet to cara Gus Ma'ruf nang mati mawon mungkin wonten mawon sing kiai ngene dadi pokoke wong ku didono ben sadar nak kita sing buta ibadah, kita sing buta khidmah masjid, ora masjid sing buta kita. Nak kowe sing buta khidmah masjid berarti nyabari ketika ono konflik. Seakan-akan kita ini yang dibutuhkan Islam, kita ini yang butuh Islam. Di misalnya kados kula ngaji ngeten iki. Saya butuh ngaji karena saya ulama. Kewajiban ulama mulang, saya butuh mulang untuk markno awakku ning Allah, golek ridane. Aku ora perlu kecewa mbek gayane Mustofa Ruhi. Nak aku kecewa berarti seakan-akan aku sing dibutuhkan Islam. Jadi dhe hak kecewa. Kayak uang mergawe lho, pokoknya ibadah kok mergawe. Uang mergawe ya ino dikongkon, tapi karena kita butuh uang, ino ya gelem. Lah kita ngibadah ya butuh ridhani Allah, ino nggih gelem. Adzillatin alal mu'minin, aizzatin alal kafirin. Ngene kula ora ngrasa ino, misalnya sowan mriki ngaji. Wah ora lucu no. Gus Bapak kecuali uang alim sowan ruhin. Dekne tengok-tengok ning omah. Karek ngaji kok sombong. Ini kan ruhin sing sowan rono, ya ora kelar. Tapi kan kudu deh gue. Faham tak? Tak warai kita jadi kiai. Nak kau jadi kiai ini masjid tamu sholat. Kau tekoi kau sing buta Islam, buta ngamal. Ya kau sing sabar. Ono makmum sombong, ono makmum gak istiqomah. Musola orang dibuka, ono telek pite. Ya sabar, orang kau sing. Kadang makmum rata kau dan dewi, kau mat dewi. Soalnya kau nak pas dewi anlah niati imaman. Ngerti kau ibu, ngelakau imaman sih. Makmum kucin. Jadi angsal niat imaman senajan to saat iku ora ana imam. Nak menawa engko ana makmum. Dadi utawa kowe GR-GR-an si imaman ana malaikat sing napa? Makmum. Faham ya, dadi nek swani ibadah kowe sing ngrasa butuh ibadah. Ben kowe ora gampang napa kecewa. Dadi kita sing butuh amal. Mulane ora wong mutung-mutung berarti makome urung dhuwur. Dekne punya ego. Udu wong regani dekne. Sawangane Islam mlaku iku nak ana dekne. Padahal dekne problem bagi napa? Islam. Nak kelakuane ngono problem bagi napa?